Napa klambine kuntilanak abang? Eh putih. Napa kok putih klambine? Ya mergo ning arep salin abang ra enak. Wis nyak sing kaya klambi sapa? Mati nganggo kafan lho. Ya iya. Dek kulaan ning pasar, ning pasar luak ngono lho. Kulak dek. Lah nek kok reget gak resi to kae? Jare ahli sejarah. Iki legend. Sebabe apa susu kok mesti coklat karo anu putih? Susu. Ya, salah. Piye iki? Susu kuwi mergone coklat kampe putih, nek ireng kuwi nggone nang pucuke gunung. Iya to Mas. Gak ngerti. Oh, alah. Tok mriki mawon pulurane. Kok wasal lagi keluhan nih, Mbah. Kowe aja anu karo Mbak Kabah di sini ora menak awake tok lho Mbak Kabah. Kirae karo sikile gak apa-apa, sing gak menak. Udian lur enek nggon nyiup. Wae usung-usung gendeng. Nah, yong lho Mbak. Dadaan. Terus ya. Nu wis nu klos. Sorone wong anu nu, apa kerja bakti lho nu. Malah ngale nu. Ngone rong metu iki ngone. Lah dalan nu. Angguri bunga angguri melu-melu agar ya. Iya. Ala ning ndi mon. Ora omahe Mbah Farsi iki. Yo klor. Sejarah iki. Ngono-ngono tenan. Iki dimasakne soto iki enak lek. Enak. Oh, Mak. Eh. Mbak Yun. Asam muradmu kumat rah. Cetet apane? Cetet apane? Mano ya? Enggak aneh. Ora tuhel. Eh, sultan neh. Iki. Ada tadi ya. Maus, mbek tambah berarti maus. Tambah lho. Bukan lu piye? Salahmu apa terus jane maus kok diudani terus sih? Ternyata sampai wedhus lho. Apa sih kok arene buah uyah kakean ya. Yo Mas Bar. Ah, aku udan.